patayat-patayat to wis kok gawe supaya nyambut gawe yang kewajiban iki kok. Menika sampun rampung sedaya Kanjeng Sunan. Coba tak ndangu karo Ahmad lan Qasim. Ahmad, Qasim, wonten dawuh Kanjeng Sunan. wis pirang taun kowe iki nyantrik nyang Panti Kudus. Menawi saking 70 nggih wonten gangsal taun Wis langkung. ana 5 taun. Nggih. Kowe ora kepengin rabi. Nggih. Rabi niku ra beto ragat to Kanjeng Sunan. Wong dereng gadhahi kepinteran kok. Aku ngwatirake gek mengko yen wis wayahan. Wancine kowe omah-omah jero ora omah-omah. Lah mangke menawi sampun kepanggih jujune rak nggih. Tenan. Mung aku maling sing temen sapa temen bakal tinemu apa wae klebu nggonmu ngaji ana ing Panti Kudus. Ngestokaken dawuh Kanjeng Kula Sunan. nuwun. Maksud Wonten atune kok kaya ana tamu. Kula nuwun. Monggo. Budhe iki napa? Iso. Lah, niki wet gen apa-napa Kanjeng Sunan? Kanjeng Sunan. Tiyang Ora apa pareng Kanjeng kaya Sunan? ngono. Sak padha padane titah apa meneh menungso. Monggo pinarak. Nggih, Kang. Iki lek ora santri Panti Kudus to. Boten wonten prejengan kados ngaten iki Kanjeng Sunan. Keprejengan kaya kayu wae. Lah nggih prejengan. enten boten enten kok sing ngaten iki. Sik tak ganti. Lah nggih. Jenengmu sapa, Kang? Saridin. Saridin. Nggih. Lah omahmu endi? Boten kula beto. Ngaten iku dos pundi Kanjeng Sunan? Oh iya bener. Nek keyong kuwi omahe ya digawa ngalor gitu. Tegese papan dunungmu ngendi? Miyana telatah pati Kanjeng Sunan. Adoh ya yen ngono. Tebih. Lah tumeka Panti Kudus ki mau numpak apa, Dik? Numpak sikil Kanjeng Sunan. Oh, numpak sikil jane. Tegese mlampah Kanjeng. Mlaku iya. Nggih. Den Saridin. Dun. Lah tumeka ana ing Panti Kudus kuwi rak ya ana karepe dolan apa jejalo apa kepiye Dik? Kula kepengin sinau ngaji Kanjeng Sunan. Kepengin sinau ngaji. Nggih. Alhamdulillah. Wis jeneng kebuka atine, Mat. Nyuwun sewu Kanjeng Sunan. Kula nek kan nguruki niku kula mboten purun lho. Kakune ngoten kok. Nggih Kanjeng Sunan. Napa saged ngaji napa pripun? Stop. Yang Sik kowe iki maune ya ora ngerti apa-apa. Dituntun karo kangamu saiki iso ngaji. niku bacot. Sik aku tak tekon karo kowe ya, Din. Nggih. Lah agamamu apa, Din? Agama Iya. ketoke nggih Islam. Aja ketoke to, Din. Yen Islam ya matur Islam, upama liyane ya matur liyane. Islam Kanjeng Sunan. Yen agamamu Islam, jeneng Nggih. Islam kuwi kam arhanul islami komsatun. Yen pancen ngakoni agama Islam, rukune Islam kuwi ana 5. Perangane siji syahadat. Kowe ya apa wis tau syahadat, Dik? Saged Kanjeng Sunan. Iso, Dik. Nggih. Mboten percaya blas. Mboten Saged percaya. Kanjeng Sunan. Coba aku kepengin ngerti syahadatmu, Dik. Kepengin ngertos sadate Saridin. Iya, Dik. Mang tingali keng mriki kula tak sadat sedelok nggih. Lho, syahadat kok malah Kula tak menek. sadat. Kula tak nibo saking duwe klapa siras kula manggon ngisor. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah.
Sahadat kok menek klopo tekan dhuwur, bareng wis tekan dhuwur ciblok sirahmu tumancep. Ten apa boten Kanjeng Sunan. Ora apa-apa to, Den kowe. Menggaing Saridin winastan sahadat menika saing Gusti dating Gusti. Dados pati lan urip meniku boten garapane menungsa nanging dados kersanipun sing kuwasa. Nadan kula tiba saking dhuwur klapa sirah kula tumancep mangkin ngisor ning nek Gusti dereng ngeparengaken Saridin mati nyatane kula nggih tesih urip. Ngoten niku sahadate Saridin Kanjeng Subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah. Nggih Kanjeng Sunan. Pripun kula ditampi dados santri Kanjeng Sunan. Yo, wiwit dina iki kowe tak tampa dadi santri paling. Lah terus kanca kula sinten santri teng mriki? Kae Niki jenenge Ahmad. mboten nah nek kalih niki santri sing modele kaya ngeten iki senengane utang niki. 5 tahun lho Den aku ning kene Den. Ngenger ning kene wis pinter aku saiki Den. Jaluk wara apa kowe Den? Den, Lah sing kae adine jenenge Ngoten. Qasim. Nggih, nek ngoten teng mriki santrine kathah kula malah saya seneng. Kula kepengin kumpul kalih bocah-bocah. Kula ken mawon manut Kanjeng Sunan. Malah seneng guyub rukun saya regeng nggone siar ana ing Panti Kudus. Nggih. Ngene ya, Mat. Qasim. Kanjeng Sunan pun jenengan. Sesuk iki rak dina Jumat to. Nggih. Dina Jumat padha ora resik mergo arep nindakake salat Jumatan. Supaya mengko jamaahe sarwa kecukupan polahe gek diseni banyu. Inggih, nggih. Ya, polahe diseni banyu kok kiwa tengene diresiki. Nggih Saridin nggih derek lho. Nggih. Ngono. Mboten apa-apa. Bisa Nikola ya. Ora resik. Nggih, monggo nek ngeten santri sing ketune ireng kok kecungak-kecungok arep metu arep. Ayo. Iki ae berdisu ki kok ndak ditukang karo Kanjeng Sunan. Ayo tak balik nah. Kebak itu kok nganti sampah kebak ora. Modele kok kaya disregep-sregepno ben dikasahi Kanjeng Sunan kae. Mas, tak genteni nek kesel tinggale genteni. Yo kowe golek dhewe to, Dik. Rasa ganggu Den. Kula rewangi Ah, wis golek dhewe. Ayo. Anjen do golek rai. Ben dialem Kanjeng Sunan. Wong arep diwangi kok malah emoh. Den kok malah cengok-cengok. Lah ayo to, Ayo Den. Mas tak Yo golek dhewe to, Den. Wah, jahat. Wong perkara wadah tinggo kok do tinggo dhewe. Ya, aku ya iso kok jempona sampean terusno. Tebeke kapan. Aku nganggo iki lah aku. Lho ayo Mas kok tengok-tengok nganggur jenjane bintang. Den, apa Den? Iki piye Den? Anjir kok nggo masuk. Den, Ayo dan balik sampean iki lho. Den. Cari Den. Lupa enggak kok aneh-aneh. Oh ya iso. Ayo Mas, kok iso. Kanjeng Sunan. Apa kowe mau tak dawuhi apa kok ya ngak. Niku bisa Nikola. Jedeng nggih. Kaya wong gunan Lah Saridin aneh-aneh Jeng Sunan. Saridin aneh-aneh kepiye meneh. Kula rai ngangge ember niki kangge Mbak Nikola. Saridin mboten roman ember. Lho kanggo keranjang.
Keranjang niku dige ngasu Kowe iki yen matur kok sing genah. Nggih, Kanjeng Sunan. Iki lho. Iki lek sing kula nggih ngasu keranjang niki Kanjeng Sunan. Lah pripun mung ajeng kula genteni iki lek tiba mawon boten kok nggih sak entuke. Dadi keranjang kula nggih ngasu. keranjang kok nggo ngasu ki. Sik aku tak takon. Lumrahe keranjang kuwi kanggone ngopo? Nggih ngarep keranjang nggih ada suket Kanjeng Sunan. Apa ya tumon keranjang kok dienggo ngasu? Golek banyu ngiseni kolah. Apa ya iso kebak? Kebak Kanjeng Sunan. Napa malih keranjang kok nggih ngasu? Nggih ngadhahi satri loro mawon bisa. Rasane nek ge ngono. Aneh ning nyoto. Lah nggih. Iya iya. Pun rampung lek isene kolahe pun kebek Kanjeng Sunan. Dadi polahe wis kebak. Lah saiki kowe ya tata-tata. Niki wayahe sarapan lho Kanjeng Sunan. Iya. Pregawe kok mboten Ini enten. besok awan nanti beduk tengah ngene kesel saya. Wis saiki ngene wae, bareng-bareng sadurunge mengko salat zuhur padha mangan supaya awake bisa bali pulih. Ngoten nggih. Wis ayo Mangan bareng santri-santri kan. mangan bareng. Nggih nggih nggih. Cocok, cocok, cocok. Kanjeng Sunan! Kanjeng Sunan! kancane sithik edeng padha rata. Nggih. Lah Saridin. Lah nggih niki nganeh-nganeh melih. Saridin ora mangan bareng karo kowe to? Nggih, ki ambake niku lungane riyen. Lah malah iki napa? Ngogok peceren ngoten niku. Ora tahu Kanjeng. Lah ngoten niku. Peceren kok malah ditahu. Lah niki enten banyune Kanjeng Sunan. Ana banyune. Nggih. Lah karepku tahu peceren kuwi kok golek apa? Mados iwak Kanjeng Sunan. Golek iwak. Nggih. Apa ya ana iwake iki? Janji enten banyune nggih enten iwake Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan, niki nggih estu niki ulang. Lele. Aden kepate lho patine, Mas. Ya nek Kanjeng Sunan. Enten iwake. Ya wong enten banyune kok. Angger ana banyune mesti ana iwake ya. Leres Kanjeng Sunan. Nggih. Yo niku iwake lele. Iwak lele. Saged tinggi lawuh mangan Kanjeng.
Apa mau ya ora dibaleni ngengei karo kanca-kancamu kok. Boten bocah-bocah niku do nakal. Lah, Sin, sebeneh ki aja dibaleni yen mangan kancane kuwi dibaleni. Aku tak takon ya, sing tak gawa ki apa? Menika kendi pratara Kanjeng Sunan. Nggih. Iki ana banyune. Nek diseni banyu. nggih. Lho ya, Nggih. cak ana banyune. Enten Kanjeng Sunan. Apa jroning kendi iki ya ana iwake iki? Enten banyune nggih, enten iwake Kanjeng Sunan. Leres Kanjeng Sunan. Saripin, Gawuh, sing tak cekel sing tak gawa iki apa? klapa Kanjeng Sunan. Apa ya? Nggih, Lan jerone klapa iki apa iki? sing jaba niki sepet Kanjeng Sunan. Jaba sepet. Nggih, Sak jerone sepet ana apa meneh? bathok Kanjeng Sunan. Ana bathok. Lah sak jerone bathok Isi klapa Kanjeng Sunan. isi klapa. Lah sak jerone isi klapa apane? Duduh klapa tegese toya Kanjeng Sunan. Banyu ya. Nggih, Banyu klapa. Apa banyu klapa iki ana iwake? enten Kanjeng Sunan. Yar, patile kecantol ing jero. Nah, kena tanganem sesuk. Iya, hati-hati. Nganu iki. Yang begini ini wong. Ora nek patang. Ora. Apa nek kok tuwa men kok Wala nggih. Iki ketok. urung ketok arek nggih. Ketok. Pecel tenanan. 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 Iki malah gede Kanjeng Sunan. Enten liwake saestu Kanjeng Sunan. Ya iki sing marahi kowe kok, Mak. Lah pripun kok malah kula? Tak kongkon mangan Saridin ora kok kagehi golek iwak dhewe ya ora luput Saridin. Saridin, Yun, aku seneng duwe santri sing kaya dhewe kowe. nggih Kanjeng Sunan. Ning ngene. Wiwit pisanan sing angka loro nganti pungkasane iki mau. Cetok nggonmu mlebu ning Panti Kudus iki ora arep ngaji, ora arep golek ilmu. Ning kowe kepengin dodol jamu ning Panti Kudus. Mongko Panti Kudus kuwi bakul jamu, toko jamu kok ya kok dodoli jamu. Wah. Kalau dengan iki tak anggap kowe wis tamat, wis lulus nggonmu ngangsu kawruh ana ing Panti Kudus. Mula kowe ora tak keparengake mapan utawa cundhok ana ing Panti Kudus. Tegese Saridin boten pikantuk ngancikaken sikil wonten ing bumi Kudus ngaten Kanjeng Sunan. Wiwit dina iki kowe ora ndak keparengake ngancikake sikilmu ana ing bumi Kudus. Nggih, menawi ngaten kepareng Kanjeng Sunan.
supaya aja dadi kemerene kabeh para santri dheweke tak tundung lunga ana ing panjang. Ngono ya. Iki ayo ngono. Netepi wajiban iki. Wanci kowe jeleh-jeleh bengok-bengok. Janjane iki ana apa to Nyai Sunan? Kanjeng Sunan, katemben kemawon kula nembe tetaya. Nek kula ngraosaken dipun dudul saking ngandhap Kanjeng Sunan. Wetengmu lara. Banjur kang buri kono kae mau arep banyu kaya diduduli ngono kok. Jek menika leres kula ajri Kanjeng Sunan. Kok Jek saestu. ping pira oleh dudul ping pira? Waduh, Bola mboten bali. pinten. Nggih, bola bali menika Kanjeng Sunan. Ngono sip. Nggih. Lah jumbleng kae dibungkari kabeh. Jumbleng iki. Yo, jumblenge dibungkari. Kek, wis tak dawuh. Berarti tak boleh kok. Belah. Jumblenge dibungkari. Apa kuwi, Den? Iki ana sing anyar. Iki apa ambune kok, Den? Kuwi najis lho, Den. Apa kuwi, Den? Niki wau kula ten jero kakus. Astagfirullahaladzim. Waune niku padhang kok ngenten dolongane. Lho bareng ngoten kok dadi peteng lho iki ketutupan apa? Terus kula ndangak. Lho iki apa kok ngowoh iki? Lah kowe roh apa wae? Kula nggih gumun lho. Iki ketoke suket kok rupane ireng. Yen ngono kowe ngerti kabeh. Ya Allah. Saking kula kepengin ngerti niku barang napa, kewan apa. Terus kula sogok niku wau. Bukan. Kula mboten mangertosi lho Kanjeng. Sariti, Yun. aku mau dawuh apa karo kowe? Sariden boten pikantuk ngancekaken sikil wonten ing bumi Kudus. Ya kene kowe isih mapan ning bumi Kudus. Nanging sikil kula boten ngancekaken wonten ing bumi Kudus Kanjeng Sunan. Lah wong kula teng jero kakus, sikil kula ancek-ancek tenda utawi kotoran menika. Lah boten ngancekaken sikil teng lemah Kudus Kanjeng Sunan. Kuwi bener mungguhmu. Nggih. Nanging ora bener mungguhing tatanan umum. Nggih. Sariten, wiwit dina iki kowe kudu minggat. Nggih. Wadane iki malah sumebar ora karuan Kanjeng Sunan nulungan Cilaka. Yen ngono ayo aja nganti dhewek iki mapan ana ing bumi Kudus kudu dirungokake sing atuh. Dadi menungso kok ora tau keduman gender Sariden iku. Ning pagi aku dadi buron-buron, ning Kudus rumangsaku slamet kok malah saya nemen. Aku kon minggat saka ing panti Kudus, tak rewangi aku nyemplung kakus kok iki ora slamet. Aku melayu mergo dioyak karo santri Kudus. Batinku ben slamet aku mlebu pasar. Aku kok lali aku nek bar nyemplung kakus. Ambune ora enak. Wong sak pasar kabeh padha buyar. Mesakno wong sing padha dodol. Ya
ora ketang saiki padha rugi mergo ora sida dodol buyar, mergo saka gondo sing ora enak. Ning anak putu besok bakal dadi barokahe wong sing padha dodolan ana ing pasar kae. Lakon iki kena kanggo pangiling-iling. Aku mlebu pasar wong sak pasar padha buyar. Besok wong sing tiba mburi ngarani kae pasar buyaran. Mesti lewat mriki iki wae cetha. Gandane ngeten kok, uleng-ulengan kok. Pripun iki gandane malah saya banter angine kenceng iki tumuju nepati oleh Pantai Kudus. Kula mboten kuat Sunan, mboten kuat. Gandane ngeten kok. Yen pancen kabeh padha ngrasakake gondo sing ora enak, aku bakal nyuwun sih kanugrahaning Allah Ta'ala. Aku bakal nanggul supaya gondo sing sumebar iki ora tumekono ing Pantai Kudus. Saya angin kenceng nyang kene. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Upama kene besok dadi desa utawa kutha sing aja katlao tanggulane wayahe wis meh gagat raina trontong-trontong wis ngancik ati meh nindakake salat subuh ngaji bareng-bareng monggo jamaah salat subuh. Dene wis tunggaping paripurna nggone ngaturi lalampahan Saridin saking keluarga Agung paguyuban seni gerobak Bakti Kuncoro. Mbok menawi wonten jejer-jejeripun anggenipun ngaturi pasegan lalampahan sampun saking maupun kadencik samudra lalampahan itu tansah baru kae dumateng Pantai Kudus kumebe wonten pangituan masyarakatipun berpanggung makrifat air ayam besar kersa lanjut dipun lancaraken dipun upah